Monggo kula aturi jumeneng Mbak Apri, Mbak Mimin yuk aja dipleroki yuk, co monggo yo oke. Ya, yo. Cek. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Apri, cintaku sayangku. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Nggih, pripun kabare? Wilujeng sehat Bagaswara. Sekeca to? Sekeca, panjenengan sehat Mas Dalu? Nggih, wah sehat. Jenengan rak yo sehat to? Sehat. Wong ajeng panggih jenengan. Suwe ra ketemu ki yo salaman kok kuwi. Sampeyan yo dikangeni barang kok ra yo. Sembah nuwun Mas Dalu. Jan, kula ki gumun jenengan lho. Pripun? Piyayi kok saya suwe kok saya cantik, ketok enom. Dasare enom, sinden wedok, tur ayu, sinden kok lanang, tuwa dandan wedok. Wah wis. Ayo. Ning tenan kok, Mbak. Nuwun sewu kok teges kula nglem jenengan mboten. Pripun? Pak Gunawan, Pak Lurah. Menika wah, benjing anu lho Mas, Mbak Apri kedah wonten lho. Oh nggih, Pak. Pak Gunawan. Wah, kalih jenengan iku wah jan. Nuwun Pak Gun. Ha nggih. Niku saestu kok. Wah, jan luwih warga mriki. Oh, Pak Camat ugi ngoten. Pak Priyadi wau nggih pun mbek aku lho. Dugi pun di Mbak Apri ngoten lho. Alah, sembah nuwun Pak Priyadi. Wah, nggih. Wah, jan. Dasar panjenengan menika. Tur piyai kon jenengan iki jak nang ndi patut kok. Nggih. Jak jagong ya patut. Patut. Mboten kados kanca kula, patute golek dijak layat. Ngono kuwi kok. Ha iya. Sampeyan sowan mriki kali sinten? Kali pakne bocah-bocah niki Pak. Oh, niki sapa ta? Oh, iki bangsane apa ta iki? Ki Jalu Tama Pandaya ingkang kinurmatan. Apa ta? Apa ta? Panjenengan saged nerjemahaken ukara Dwi Tunggal mboten? Dwi Tunggal iki pripun? Mimin Apri menika Dwi Tunggal sing ateges ora usah dipisahke. Wong loro mbek disaruk sisan sugeng dalu Mbak Mimin, Mbak Apri apa Mbak Apri, Mbak Mimin wis penak kok. Mbak Apri saja cantik, saja cantik, saja cantik. Kula ya bintang tamu kula du batang. Lah kok menawa batang tamu. Lah nuwun sewu. Panjenengan kedya Mbak. Nek Mas Bayu Aji sowan mriki kejaba terus kalian warga Kranggan. Sing marang aku mantil kanthi kenetron iku pengen ketemu kula. Mas Bayu menika. Lah napa jenengan pirsa? Nek sowan silaturahmi pancen Mas Bayu piyane seneng silaturahmi. Nggih to golek sedulur sak akeh. Sing marake kerentek makantar-kantar penggane pengen ketemu hamba. Masa Mas Bayu wis arep kilap. Ora babakan kilap. Lah, oh
Mimin kan jane bocah ora patek ayu. Nek kena nggo contoh, kena nggo tepo palu pitu prapano dia sak alam donya. Piye tepo palupine contone? Saatase bocah ora patek ayu, ning sopan santun unggah-ungguh etika kuwi dikedepankan. Lah wong rong apa-apa kok wis ngujaru-jari Mas Jalu kok sopan santun. Mergo piyan banyak kalian kerama panjenengan. Loh, nuwun sewu. Wong wedok kudu digedhakke atine. Sing wedok ki sapa? Sing wedok. Kok nek nguyang ngadeg. Kowe nek lungguh engko anu nyapu dalan. Anu wirane lho, Mbak. Ora. Oh iya iya. Ayo. Nggih, ning tenan nuwun sewu. Dibagake sik. Oh, Dibagake sik. Iya. Dialah kok dur trimo disengeni Mas Bayu, ngajeng pirsa Mas. Kok kesangeten lho. Mereka pun kerep. Mas Bayu wingi wayangan apitan ngulang sampeyan berarti kula tampi ngeboti sampeyan lho. Lah kok ngeboti wong ora dikon kok. Oh lah iya. Mas Bayu wingi ngasta bajutan sama sampean ora di anu jawe lho. Anu Mas Bayu dedek di rumah saja. Dedek di rumah saja. Oh, mesake rahim. Mesake mergo ngerti nek kowe ki jompo dadi. Ayo, ayo ora ngono. Nggih wilujeng dalu. Dalu. Pak D. Apa? Bude. Bude, lali to. Ampun kegawa nek teng omah. Arep pamune penyanyi ponakan kula, garwa penyanyi ponakan kula ya bude, apa tante, apa kakak ngono. Oh, tante. Ha nggih, Mbak Mimi. Sugeng dalu warga ing Kranggan sak kiwa-tengenipun matur sembah nuwun Pak Gunawan. Penyanyi kang janipun Mas Jalu menika mboten badhe ndhawuhi kula ning penyanyi kang metekaken kudu ana mimin kok ana mimin yoga-yoga semangat karena mimin yoga ngantuk kabeh penyanyi kang metekaken matur sembah nuwun. Sik kok beda tak tampa lho. Pak Gunawan paring dawuh sing kudu enek aku ki jawabe Mbak Apri kok. Lho rungokno kowe iki. Lah warga kene mbok anu disurvei wae. Ayo. Kowe sapa kowe iki lho? Kowe iki nggo genep-genep, bakune iki aku. Kok ora trima lho? Nuwun pirsa warga Pak pamirsa. Piye? Ya sing diajab anu kok patine sing diajab sowan rene iki aku pas liramunya para sik aku tak survei yen ngono engko jak garinge wangi-wangi. Sing netral. Nuwun sewu para lenggah, para warga ing Kranggan. Dalu menika ingkang dipun antu-antu Mbak Apri napa Mbak Mimin? Mbak Apri napa Mbak Mimin? Rungokno. Sing ngendika Apri mau berarti memandang kamu dengan mata telanjang. Mas, ning nek memandang dengan mata batin, wah Mimin kae ora ayu ning nyenengke ya. Oh, rasane adem ning ati. Oh, dadi ngamar kowe iki aroma neraka kok, Pri. Dadi nek memandang kowe iki nganggo mata batin. Oh, berarti kowe iki sejenis demit ngono ya. Maksud iki nganggo ati kang wening. Kang longgar pikire, jembar atine. Nggih. Sugeng dalu Pak Camat, Pak Prihadi, Pak Moh Prihadi. Pak Moh Prihadi. Pak Gunawan rumen nate sowan wonten dalem panjenengan. Bu Lurah ki bedan, Ces. Oh. Engko tak kon mriksa kandunganku nganti umur 48 kok ora ndangi sisi aku ngono kuwi. Ora isi piye to, Lek? Genah iki meteng no kok gula sikile bayis metu. Iki abraku dhewe. Ndongake warga Kranggan, Nak. Mugi-mugi warga Kranggan tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Tinebehna saking suker sakit lan memala. Amin. Dongamu piye, Lek? Dongaku. Aja ngurusi cocote tangga. Kuwi film. Kuwi werdine piye? Lho, maksudnya ngeten ku. Hal-hal sing nyecenggreng, sing gawe ringki awake dhewe. Sing penting adewe ora nyalahi tangga teparo sedulur kadang pamitran, ade tetep tanggung jawab marang keluarga, adewe tegak lurus tetep bekti marang Gusti Kang Karya Jagat ora nyalahi tangga, ora ngopeni swara-swara gurem-gurem ceceker. Sing gawe nyecenggreng aktine awake dhewe nggih ta, Bun? Yo, ora kabeh tangga ki elek. Ning nyun selok sing kira-kira nyun sewu ora penting rasa dipenggalih. Energi kita akan habis untuk memikirkan hal-hal yang tidak penting. Mikir piye carane iso kecukup nyekolahke anak, piye anake sehat, piye bojone ra mung lunga mancing wae. Piye men leren sing ngeslot. Lho ora ngoten to, piye iso lumrah sambung sumbang ya to, Bu. Sing penting kan niku to. Alah kowe iki iso ngomong ra iso nglakoni. Lah ngapa? Lah ning omah kowe iki bar nyumbang digawani angsur-angsur lempere ya kowe grenengan. Napa? Digawani ndok separo kowe ya grenengan. Ya grenengan. Apa silit pitik ya nek silete ya ngono kuwi. Maksudnya ya dasar umume, dasar umume wae. Piye to?
upamane ngukur kemampuane dhewe dikeki akeh ya alhamdulillah mboten ya ora apa-apa. Upama nyumbang ki oh Pak Lurah nyumbangne nggon aku 1 juta. Apa aku ya melu-melu nyumbang Pak Lurah 1 juta. Ora yo ngukur kemampuan iki to. Oh kuatku anu 100 nek wong buruh wis paribasan apa buruh matur rong dina nggih mboten Bu. Boyok ngantek dengkeken lho mboten to paribasane lho. Ning pas kowe dikek angsul-angsul kae piye Lek sing tanggamu kae lho mbok kae angsul-angsul lemper. Lempere cilik-cilik loro. anu apa ki krupuk pedes. Gok indok loro ya ora kajat. Lha ku nyumbang ya 100 ya nyambut gawe ya kosong. Bangeten. Lasis to. Pancen wong ndek gawe apik ya diundhamana, elek sanca diundhamana. Paribasan yen suwe mata picek kuping budhek, sing penting ade lumrah tangga ngoten mawon. Nek aku wong wedok golek pangan dhewe lek nyumbang tak taker maksimal 30.000 anakku. Lah kula golek pangan dhewe lho, Pak, golek pangan dhewe lho. Lah apa ya aku golek utangan mekar nggo nyumbang. Apa golek utang bank dite nggo nyumbang. Mah kok sak dhewe kena rentenir men digelengi ya men aku wong wedok golek pangan dhewe mampuku 30. Lah kok ya urip dhewe kowe iki. Ora golek bojo. Ngapa lho kok malah kaya ngono? Lho iki pertanyaan yang anu kok, yang apa? Lah ya ngantek umur meh 50 kok dhewe iki lho. Jane oke sing seneng karo aku, Pri. Neng. Oke, Mbak yoga-yoga sakmene karepe kabeh pengen ngayunke aku. Lah ngapa aku kok? kanca-kanca getun burine. Rahimku kering. Kering ora iso meteng kuwi kok. Kering nganti dok nanti terus dok gelo tembe mburine no. Iya. Ora dok pengine gur ngentup tok terus aku ditinggal lunga. Ngentup apane bahasa dibuka padha kok ngentup. Wis senengane. Nggih, terus pundi dalu menika Mbak Apri, Mbak? Luar biasa. Regem gayeng ya, Nak. Penontonnya apa jenenge Lek? Mak Biuk. Mak Biuk. Alhamdulillah paringan tingkas Wah, iki nggih. pirang-pirang dina jawah nggih. Lho menika napa jenenge berkahipun warga Kranggan. Pirang-pirang dina jawah kok. Usahane mriki sing mayoritas nggon pandhe, Pandhe, gawe Mbak. lading, gawe pacul, gawe anu petel, gawe apa-apa kuwi ya wis Sesuk akar pesen siji Lek. Nggo menakke tekmu. Nggo menakke tekku. Mun aku tak ukir cara Jepara terus. Ya sapa ngerti wong perabot rumah jenengan niku ya gawean saking mriki. Tak dongake laris mengko ladinge, soalé dilomkan kok lajeng besar. Amin. Nyanyi nok. Menika lenggah Mas Bayu Aji. Iya. Mas Agung Bakar. Mas Agung Bakar ya Agung tahun Bakar, dhewe iya. dhewe ya, Jas. Ana menawi Mas Bayu diatiri. Wah nggih. sak menika. Wah menika kula arep ngaturi ya ora. Mboten sak menika. Mboten iya. Mangga mboten ngira-ngira hormat. Mangga Mas Bayu kula aturi minggah pepanggungan. Ha nggih. Duet kalian Keng Garwa, mangga. Ayo. Yuk Mataram yuk. Torok. Tok. Aduh, kok ketok le klewa-klewa iki. Kok mboten pasamuan ngaten lho Kang Mas. Yen kan kok kaya gandeng mbahne kakung ngoten lho. Ora kok nek diculke jiku ya apa-apa. Sake. Nuju dalu Mas. Nggih, nuju dalu Mas Jalu matur nuwun. Wah nggih. Kula niku jane rak dawuh Mas Agung nu wit wau enjing jam 8 kapure nderek Pripun sejarah pripun? Weh, kula niku rak kantorku saiki rak ning Segaran to karo. Weh, Oh, nang Segaran. Nggih. Kantor napa lho Mas? Jenenge kantor pengangguran. Ya ta. Lah nek sing do prei-prei do nglumpuk ora. Nggih, dados ngeten Mas. Nggih. Kula niku kali Mas Agung sawetawis serawung. oh nggih. Lajeng kala wingi kula didhawuhi nderek kirap napa niku gendera 1000 meter. Oh nggih. Nggih. Ning nyuwun ngapunten kula ora iso nderekke. Kula mengke dalu mawon. Oh, nggih. Mas Agung nggih, mengke dalu enten wayangan dalange berbobot sanjange. Bapake gedhe tenan. Nggih, matur nuwun ingkang baken nderek mangayu bagya warga Kranggan anggenipun nguri-uri budaya. Mugi-mugi saged lestari. Amin. Pagelaran ngaten menika mugi saged dipun wontenaken setunggal taun sepisan iso dadi kalender tahunan. Amin. Nggih, eman-eman nek nganti ora dilestareke. Nggih. Niki wau sing kepareng sadeyan niku wis 2 kilo, 3 kilo wis ditutup. Kula mlaku saking mriko ekonomi kerakyatan dalu menika
luar biasa. Sing entuk redana ora mung yoga sinden bintang tamu, klebet para bakul diparingi laris kabeh. Tepuk tangan ngagem para pedagang-pedagang yang sampun meriahkan acara nggih. dalu menika. Nggih. Lur dawuh apa iki? Aku iki lho, barmis kram. Berkahipun kaya ndata. Nyon berkahipun kaya men kula nyambut gawe iki ya dadi tenanan semangat. Alah. Barmis kram iki mesake. Ngapunten dek nyenal ringgitan wonten alun-alun Klaten mboten saged nderekaken. Nika nembe masa nifas. Oh, Sukimen masa ajeng dikisas. Ali ketok glune. Dawuh napa niki? Menika wonten sewu Mas. Wah kula kok ngaturi jenengan kok napa ngaturi bawa. Menika kagem Budiah kalian Pak Murni Widodo nyuwun lagu Sidowasih. Oh nggih. Nggih, dipun bawaken. Sing gampang-gampang wae, dalang ki elek niki. Nang dhuwur kok mung sak larik kon bacutke sinden kon nembang dhewe ya olo. Nggih, Sidowasih nggih. Sidowasih. Nggih, saged-sagete. Nggih. Mrika wonten tindhipun, Mas? 100.000 monggo. Elek. Dipun keparengaken. Ah nggih kono. Mangke penyan mboten lingseng. Alah mboten wis to. Pun ndak ngerani anu garwane Mas Bayu kok dremis ngoten akeh. Wah iya. Ayo. Caoske Mas Bayu nggih tuku bensin. Ngono. Kualat. Main go KB. Napa leres niki garwa panjenengan to, Mas? Ah, diaturi kok. Niki tak Garwa kok kaya premangan ngoten. iki tak tresnani tenan kok. Aku garwa kang dikebonake, Nok. Kebonake. Nggih, kula tak nyobi nggih. Nggih. Sidowasih nggih. Nggih. Nuwun sewu. Pamintaku Nimas Sidowasih. Puspitalas tepuk tangan kagem Mas Bayu. Luar biasa. Ha iya. Nek digandrung mbok ya sing piye ngono kok rumah sok. Kula menawi wonten dalem namung sapet jagong sekalian mboten dados menapa lah menika wonten pawiyanan kang pasamuan kang. Alah biasane ning alun-alun ora apa-apa. Banten koyo. Panjenengan apa apa tak nate? Ning jaga praja panjenengan koyo. Atut runtut tansah reruntungan. Bibarake mengke damel dedek iki Kang. Apa kok gawe? Warap anak-anak luwak. Ing sarina sawengine. Mbak Limbo, nggih. Nika Mas Agung Bakar pun rasan-rasan. Mbak Mimin kok kon medun rene arep diparingi bebungah. Asike napa, Mas? Diparingi bebungah niku lho. Nggih. Matur sembah nuwun mboten. Ya tidak mriko mandhap sik. Sak menika Oh, sampeyan. ora apa-apa, nggih. Wong kulino ning Alah. Ning pikatuk to mboten Ora apa-apa, mboten napa-napa. mboten dados kuceming asma dalem panjenengan. Mboten. Wah, semua dalem. Lah panjenengan Ditimbali kuwi lho. jenenge anu sinden kok trunyukan tekan ngoten ra nggih kula. Ya ora apa-apa wong kulino ning Duta Yasa. Duta Yasa iku napa to, Pri? Apa ku ya wisata kuliner piye? Wisata kuliner tengah malam. Ah, kuwi di anu Pripun Mas Agung dangu mboten paring dawuh lho wit saking Mangkunegaran niku kok terus nglirwakke lho. Mbok ya kala-kala disambangi. Mas Bayu pripun? nggih lah ngono dijejer ngono lho. Nah, sing derek Mas. Ya ra, tenan to. Nyatek to. Oh, nak diru timbali kuwi lho. Menapa? Arep dawuh ngikuti kursi kuwi lho sesuk. Pokoknya mulai dalu niki dari Mas Bayu terus. Diajak Mang Sanjang kula. Oh, wiwit dalu menika kula nderek Mas Bayu terus, nek menati mboten dijak kula suwun ngobrak-abrik ngoten. Oh iya. Nek ora dijak Mas Bayu sampean lapor Mas Agung. Lah engko nderek Mas Bayu ki ora kok nyinden. Nggih to, Mas? Yo tetep tak tresnani wis. Kenapa? Ya ora tak sajeni tok lungguh ya ta. Ya ta aku dikrukupi nek anu dibuka sithik krukupine. Kaya prewangan. Ya semen ngerti-ngerti mambu ya. Nggih. Inces. Apa? Gandeng Mbak Mimin iku cocoke kalih piyai Arab niki disawer real. Wah. Arab. Menika real. Real ora nyandakake mu jongkok. Ya terima. Nggo tuku sego gudangan ra iso.
Sembah nuwun nggih Mas. Lho, bareng ngono terus umuk wis ra sida aku tak genti iki wis. Wis tuwek umuk. Menika menapa gun hitung 120.000. Malah kok sini. Ya ora to, kene kono ki kok kelong akeh men to. Mas Bayu kok ya persone iki 1 juta to. Tatan kinggang sarambut. Arek maki garwaku kok ningane ora pas. Oh, telak mulai muntir kok ndadak. Lamun adoh caketing ati. Lho tetep mangko nek jejer karo sing enom to lho. Ya. Wis ngono, aku tak klir kene ae. Monggo nek pengen niku wong wedok entekke sertifikat niku. Lah mbok kira aku raya. Ya seben kok wong seneng kok ya Dik ya. Kene seneng kok. Kula iso dadi daringan. Wis kowe nlatenono bangsane Mbah Ahmad, Mbah Harjo. Yen cedak tansah mulat sida asih Kok terus ra bali munggah ki nunggu sapa? Engko nek ana tambahan iki nek guru pancingan terus ngono tambahan ekstra. Ya. Ya karo mlaku rono lho, rono lho atur. Sisan sing nang ngisor mbagekke Pak Lurah kali Pak Camat. Ngarepmu ki lho. Kok sakniki kok nyen sewu kok sakniki brewok to, Pak. Ya ora apa-apa rak ditekokke to mesti. Riyen dek ketoprakten RPD nika mboten brewok ngoten niku le. Nek ngoten ra nggih marake merinding to kula. Riyen mboten brewok lho. Pindha mimin. Mimi. Oh mimin. Amin tuna. Ayo bareng nimas ana tepi wajib. Ngapunten lho Mas Bayu, anu kulit kula mboten kados sinden-sinden liyane niku. Oh nggih pancen niku kulit ula kok. Mboten. Piye ta piye apa Nek nek? sinden-sinden sanes iku ndedet tak nggo perawatan. Oh, nggih. Sinden ndedet sithik nggo suntik putih lan sak pitu. nggih. Nek kula mboten ngemongke ngoten niku. Niku ra kecantikan duniawi. Oh. Ngoten. Kula wedine mboten kalih lampu, nek wedine kalih panas sing geni neraka. Dados sakniki sing penting ngeten iki lho. Ra leres Wah, to Bu. hebat tenan. Hebat. Nek duniawi engko 35 40 pun kisut. Nggih to pun beda. Nek sing alami kula sing abadi. Nggih. Nah, niki Abadi Mas. Nggih, nggih. sing diarani riah niku nggih. Ini ya ora apa-apa wong iki enek luwihe. Sak ayu-ayune Mbak Apri enek sing luwih ayu. Sak elek-eleke Mimin. Nggih. Ya aku enek. Elek banget. Sanget lho. Oh ya ora. Ayu. Ayu. Ayu, alah. Ora dilegani kok Pak Lurah. Ya ora. Pun mboten apa-apa, padha lanange men. Pun. Sito asih bebrayan. Pos pitalas pendamaian tepuk tangan ngagem Mas Bayu. Matur nuwun kathah lepati agung pangaksami. Sampun ngaten kemawon, Mas. Pun engko enek jatahe dhewe iki jatahe jenengan karo aku. Nggih, matur nuwun Mas Bayu. Waduh. Nggih. SKM, SKM. Sukimin. Jatahe aku karo AA. Wah. Kok wedok moto duwiten. Lah kok kowe ya napa real nek foto duwiten? Beliau pengen Sembah nuwun Mas Bayu. Oh iya. Oh. Rokok titip. Mas Bayu matur nuwun, sehat selalu Mas Bayu. Aku diparingi rokok. Kosek priki toke Pak Lurah ya bribik-bribik ngrogohke kosek. Tak telatenane nang kene sik. Alah, Pak Priyadi jejer kali Pak Gunawan, jejer kali Lek Emin. Lek Sukimin. Bapak mboten sapeke lho Pak malah kewo kula. Ewoh yang pambudi lho kula niku nek didarani wong anu mboten anu lho. Mboten kedah Pak nek mboten pekewo. Gayane. Ayo, monggo Mbak Apri. Nuwun berkah nggih Pak Lumi. Sembah nuwun Pak Camat, Lho nggih. Pak Lurah. Pak Camat, Pak Lurah, Mas Agung, Mas Bayu sembah nuwun. Mas Agung, Lumintu lumeber. Amin. Berkah barokah. Oh, ibu-ibu Waranggono menika pikantuk, Bu, saking Mas Bayu. Ya ampun. Ayo, Mbak aku digoleke siji sing kaya Mas Bayu ngono kuwi. Ayo.
Nggih. Nah, diserahke. Menika saking Mas Yo, Bayu. yo. Oh nggih, Mbak Mimin. Pak Camat, Pak Lurah niki Wow. real. Wis. Oh iki sing kanggone Mas Dalang. Oh. Alhamdulillah iki pun entuk 3 juta mengke target kula sawerane menika 8 juta. Wah. Kok kaya ya mangga setia tuhu mangga. Mangga. Aku kang setya satu yen nganti saiki bebek sane peteng kepapat abang Melampah tebih datan lesu Ya. Lalu mugian tok berkah yuk diramake seger tembang kangen to.
Terima kasih matur nuwun. Mbak nuwun. Mbak nuwun Mas Bayu Aji bawanipun. Berkahipun bawa. Berkahipun. Ngeten iki nek rapi ayi tresna rak mboten lho, Pak. Lah nggih. Kami nanggap pun bayarane piro. Ha nggih ta. Menika nggih matur nuwun Mbak Apri, Mbak Mimin. Kalian Katur bapak-bapak panitia. nggih. Wonten ing Karanggan penasehat menika ngasta panjenengane Bapak Ngatmin Sumanto Pawira. Ya. Kalian Bapak Agung Setyaka. Pak Ngatmin bintang tamune Sukimin. Nak dulur kok nak dulur. Ha iya. Kalian penanggung jawab Bapak Gunawan Budi Utomo SAP. Matur Kalian nuwun. Bapak Abdul Hadi. Ketua Bapak Haji Heru Haryanto SH. Kelawan Bapak Bambang Hernadi Kuncoro SPD. Wah, ngono. Sekretaris Bapak Bambang Sulistianto SPD. Kelawan Ibu Vita Rofiani SPD. Ayo, Pak, iki bendahara, Nduk. Sapa? Ibu Diah Prasojo AMD. Wah, ngono. Alang bidang kebudayaan Bapak Taufik Ratyanto Suryo SE, Bapak Suharno Harno Sumarto kelawan sedulur munom Mas Hanif Joko Prasetyo. Wow. Mbak sedaya kadang panitia. Nggih, jan. Wah, ngeten iki sing napa, Mbak? Sing rancang-rancang sing tata-tata. Nggih. Jaripun wiwit poso dek wingi. Luar biasa nggih. Nggih. Tasih wonten awala malih, Mbak. Wonten awala, Mbak. Mrika nyuwun gending ular kambang utawi gladhek glinding. Wah. Nggih. Menika saking Pemes RI perusahaan pisau lipat. Andan Sri Sumakso Tegal Sono Mulya Koripan Keranggan. Paring bebingah napa niku pisau? Mereka pisau lipat kalian maring redana 100.000 sah. Nuwun. Berkah-berkah. Tunjuk laris nggih. Nggih. Mbak Mimin badhe nyuwun niki pisau lipat. Nggih, wong kula raden masak nek. Kula kan kulinten masak. Oh. Masak aspal apa piye kok Mas? Mbok menawa nggo ngerok apa? Pemes pisau lipat. Oh iya. Delong kas nggo buruh le. Nggo buruh apa? Ngeleti. Cek brambang. Iya. Nggih. Sampun Pak Mundutanipun. Ular kambang, Mbak. Oh, ular kambang. Didhisike wong ngeten iki nek ra peyayi tresna rak ya. Sinten ingkang kapiji menika? Ha iya ya, jenengan Mbak Apri. Mbak Apri no. Ular kambang apa gathik ginding? Oh nggih. Ular kambang ae ya. Ular kambang. Slendro apa pelak? Salendro. Selindro. Penyampairsane lho Mas Bayu, putra didikan kula niku kados pundi mangke cengkokipun anggen ular kambang, Mas. Wah. Ha iya, ora coba nek. Ha iya. Ular kambang. Hei. Mergane kula kan napas kula pun mboten landung malih. Surat nek kowe iki ora ular kambang. Lah, Ular gateli nek kowe. Iya, mangga. Janan. Was. Ku nang. Ya. Ukuran pun derapi nalah sai dadase selalu lumes kowe selali karo janjine ya mas Yo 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 yo. Cincangkane durung teka kinclang gumayane murap sing nyambut gawe
Apri. Mbak Apri. Dalem. Kajawi saking menika siyang enjing kala wau ugi dipun wontenaken karawitan Ngudi budaya saking Desa Kranggan. Wah. Nggih. Menika mujudaken Desa Kranggan berbudaya nggih. Wah, Ngatanipun nggih. krawitan. Saestu. Wonten lho. Nggih, pimpinanipun Bapak Haji Heru Haryanto SH. Pelatihipun menika sedulur kula tuwa Mas Tulus. Mas Tulus saking Kartosura. Iya. Sembah Matur nuwun. Ya, mangga Mbak, mangga. Lek, Neno. Lek. Sik tak bukake piye kon buka apa aku mau? Iya ayah. Enggak malam-malam kok Didik paling jam 1 udah pulang. Waduh. Kok ngerimen ya ini kok di WA. Oh iki Pak Lurah Sekaran ya mirsani. Nggih, lho Pak Lurah Sekaran. Julukan Matur nuwun. Nangga. Bapak Kapolsek dan Ramin Polanarjo ki rawuh. Malah kowe ra wedi to, Lek? Kok nek digaruk piye? Iya. Iki ana saka papah iki Bu Mimin Pak Agung ngersake Mbak Nina Pangkur Semarangan. Oh iya. Iki tenan kok, Mbak. Lho, aku ndak darani anu. Ya kok Mbak Nina men diwakili Mbak Ria ya ora apa-apa. Nggih. Ya, kowe gandeng. Sawer 500.000. Lho, 500.000 lho. Mbak Nina Pangkur Semarangan sawer 500.000. Kowe wis tak nderekake Mas Bayu to, Yohan? Kok ndedak sok cantik. Aku lho sing ayu. Aku sing ayu ora sok cantik apa-apa tak lakoni. Kok Le. Ya wis Lek, apa-apa dilakoni iki tutukna Lek, ngon pasti. Heeh. Ayo enten gaweane dhewe Mbak Mimin bar iki. Aja leren. Kok leren ora kesel. Yen jan kaane. Ngapa? Iya lho. Iya lho, kok mawedi aku. Bacotno. Wong iringane penake kok ngene kok. Wah ngene iki jenenge menjatuhkan nama baik Mas Bayu lho Mbak Mimin ini. Ular kambang kok tabane kethek oglek. Ayo nak, aja leren yang jangkane durung teko. Rugi gede yen ngumbar Beda. Beda jalur kok senengane. Kok ngisruh ae, mangga. Cilirin. Ya. Yen jang kene. Huwi oma. Sampun pamlutan saking kula ingkang juragane piso lipat. Nah, ular kembang pun diaturaken. Nggih. Menika pamlutan saking Mas Agung Bakar ngersake Pangkur Semarangan sak paring bebingah 500.000. Oh iya. Perkara engko limbukan ngantek jam 3 dangdutan ra masalah. Mboten napa-napa. Lakon bacotke sesuk bengi. Nggih, mboten napa-napa. Aja ngoyo-yo. Kowe engko nek kesuken keterak srengenge malah lanang lho kowe.